Loh. Balik apa piye sirku? Lah piye ta? Jarene Lah iya wis. Balik yo. Lah piye ta? Kok kleru? Lah iya, balik yo. Balik. Tenan ya wis. Pamit ono Pak Mani sik. Loh, ora wani aku. Ora wani aku. Lah dene ora wani. Heeh. Yo diaturke godang kuning no Cahayu. Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran aku lagi sing tak sayang. Tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakona ing Sri Rati yo iki ngibur Pak Mani ben marung lah nggih sing dikacat Pak Mani sunatan sunatan nyunat nih Pak Mani ben landep meneh jarene piye lah ngomongi yo sampeyan nang ngomongi ngene ya lek muni rada gablu lek muni rada gablu pripun disunat neneh ben landep disak neneh ngomongi yo lha wis gablu tekan iki mah tekan pucuk apa ki? Ora bakal atiku kiwang liyan yen si modang andutan ati kepatan Son pikat dulu
วา